sanget hangi kipi ayo yo Rido mawur mangawuh awur urahan tengaraning jurit gong meguru gong tetekaya butula tetekaya butula wara panceriting turangga hesti miwang dwaja kang kekitir
ora kata ingkang dwaja dwaja kang lelayu sabit manwerti medal jawi nyungsung pawarti man sengkunar medal nglatar nyungsung kabar man sengkuna medal njaba nyungsung pawarta kepareng kula putra saking Banjar Jungut Arya Dursasana jumadhong dawuh la wonten dawuh tinimbalan dening Paduka Paman Patih ngawit dhateng para Kurawa nyaket wonten pagelaran Jawi sak menika pareng ingkang putra Dursasana jumadhong dawuh pareng kula pun Arya Durma gati katuraken sebab bakti kula kunjuk Juwa dawuh dhateng Jagandika Paman Patih Sekundi pareng kula pun Suratayu nyadeng dawuh pareng kula pun Swatama nyadeng dawuh kula pun Tirtanata nyadeng dawuh pareng kula pun Kartomarma nyadeng dawuh Paman Patih iya kabeh wae para anakku sata Kurawa ora perlu aku miji siji baka siji bakune kabeh wae kang ndak awe nyaket marang panjenengan ingsun mara gage gatek napa kang dadi dawuhku mengko yen wis padha ngerti lagek tindakna yen ana sing durung ngerti padha usula lho nggih dina samengko ingsun ingkang kapiji diduta kelawan anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Kakang Semar Badranaya elahane nggonku tumeka ana ing Klampis Ireng jebul sing bakal mboyong karo Kakang Semar kuwi ora mung Kurawa sing mboyong Kakang Semar kuwi ora mung negara Ngastina nanging nyatane saka negara Pancawati uga bakal mboyong marang Kakang Semar. Lah terus nggonku teka ning Karangkadempel wis kalah dhisik kelawan si Anoman minangka duta saka negara Pancawati. Kakang Semar bakal tak boyong ana ning negara Ngastina dheweke ora gelem merga yen dheweke gelem diboyong endi sing teka luwih dhisik kuwi sing bakal diayomi marang Kakang Semar. Mula entek amek kurang golek nggonku ngina marang negara Pancawati. Kowe rak ya wis ngerti dhewe, negara Pancawati duk jaman Ramayana kuwi nadyanto sing dadi ratu Prabu Ramawijaya. Ning para kawulane kuwi mung kethek mung rewanda. Derajate sak ngisore menungsa, mula aku matur witing klapa sak lugune. Duta saka negara Pancawati ora trima langsung aku disikat saka Karangkadempel. Karo si Anoman kuwi mau nganti gegeblak lah iki bathukku biru iki merga ketatap watu Dursasana. Wis kuwi kang dadi aturku mula gelem ora gelem Anoman sing malangi marang sedyane Kurawa utamane Patih Sengguni kang bakal mboyong marang Kakang Semar gelem ora gelem ayo padha budal kabeh nyekel karo kethek putih dibekakak dipateni yen perlu digawe rica-rica. Dursasana wonten dawuh kowe tak du karo macan wani wantun. Suratayu wonten dawuh kowe tak du karo celeng wani wantun. Durmagati dawuh kowe tak du karo kethek sing jenenge Anoman wani pun kula tak trima mundur wawon.
Potone jane dikaya apa? Jagat niku sampun keberbeket kondhake Anoman kan pun wonten lagune niku wae. Anoman si kethek putih sowan tambah rada dicak mulih. Mula Anoman kuwi kulino gawane rada ngono. Kuwi rak ya kesukaanmu. Iya, saya suka. Kepareng badhe matur dhateng jengandika Paman Patih Sengkuni Kang Minulya. Sejatosipun Adiyanto Anoman niku wujude namung rewanda. Ning niku Senopati duk jaman Ngalengka bedah riyin. Sinten sing boten ngertos kondhange Anoman? Praja Ngalengka niku saged tumpes tapis tanpa tabet awit kadek dayanipun Anoman duk ruwuhun nalika mboyong marang Dewi Sinta ingkang dipun cidra kaliyan Prabu Rahwana jenengan apa mboten miring. Lah mong kula niku ken pilih Anoman kalih jenengan kula lak yo pilih Anoman to Mas. Nadyan dikaya apa Patih Sengkuni niku patih sing kondhang ning kondhang-kondhange yen ana Sengkuni masyarakat wis ora padha gelem sayuk rukun keluarga sing harmonis dadi tukar padu gedene pegatan merga ana sing jenenge Sengkuni betul napa betul lho niku wae iki masa kula niku kathah ten mriki wae lho merga niki kula sowan mriki ajeng sinau nyadap katen. Lho niku jenengan boten kertos tanda gawe nek Anoman niku nek perang wae cekpol wis salto nganti tekan kono ngipat ngono taplok niku sampe tek modal. Loncat meneh rono loncat meneh rene kok beker-beker wae cokot gulu sampe tek modal. Lho niku aduh panjenengan ampun macem-macem. Mula to sinau nggon wayang ora mung senenge nonton karaoke wae Mas. Wis lehmu ndeleming wis lah jarene nek ora cocok kon watur kowe gelem mangkat apa ora nadyan tedi kaya apa Durmagati niku ala tanpa rupa elek lahir kula mboten badhe bidal kowe ora bakal nampa amplop wis ben tak tekati Durmagati bengi iki tobat ora bakal mangkat perang mergo sediane jenengan niku ala mboten sedya ingkang sae kula mboten badhe mangkat yen kowe mangkat bakal tak imbohi amplopmu mboten badhe mangkat bakal tak lipet 3 amplop kula mangkat ora urung kalah ya mung karo dhuwit imu ayo piye kebutuhanku omah ki ya ndak ora dikeki dhuwit ki ya arep blojo kanggo apa ganteng tok nek ora duwe dhuwit apa arep mangan ganteng. Lah iya jan. Sotama wonten dawuh. Wis ora usah dadak ngenteni sesuk saiki apa dene. Budalna para wadyabala margake samaptakna padha tata-tata anggone padha bebudalan lho niki Gusti wis tak dawuh. Mundur sang Swatama. Undanging prawadyabala samyasa wega. Umyung-rumyung swaraning bendeberi bubar gurnangka lawan pok sur tambur miyang suling pepandhe dalu dak bendewa kakandha miwah mawarana pindha jala diyan ing pohon asrika warayan wus rampung sang Swatama ngenya dawuh
mring Prawadyabala katata sampun katiti daya-daya sang swatama sigra medhak priye nggih swatama niki ngaturaken kawuningan Paman Patih bilih Prawadyabala menika sampun sawega ing diri saga ing gati dipun bidhalaken sewanci-wanci boten badhe tunda bimahaah yen mu budalne Prawadyabala aja lali ngelih marang jarikmu pindhaoning pelok nggih tak dawuh enjing budal gumuruh saking Ngastina negeri Gong ingkang Balakuswa Prabusananira lir Surya medalira saka ing Jalanidya-rasa madangi jagat duk mungup-mungupaning sak pucak kang wukir merbabak bang sumirat kana sarating surya nampek mega lan gunung ing lahing kono to mau bidhaling Prawadyabala saking nagari Ngastina Yintindra tansah asung pepenget titenono mang titeni wong citra mangsa langgeng titenono wong citra mangsa langgeng Yo, maju, maju, yo, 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 maju, maju, yo, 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 yo.
Maju, maju. Yo, yo. Ayo Sangga. Ayo le, ayo le. Ayo le.
Sigra kang bala tumingal acampu samya medali lir radet wileting gada dahyanggung manguncang niti benjang sang aji mijil ladenya ngedali wuwus priye Kakang Roman anggonmu tumeka ana dempel perlune bakal mboyong marang pukulane semaya wis antuk gawe apa durung manggene anggota aku wis kelakon sapatemon kelawan Kilurah Semar Badranaya nanging nyatane kang bakal mboyong marang Kilurah Semar Badranaya kuwi ora mung duta saka negara Pancawati nanging uga saka negara Ngastina kang wis utusan kelawan Patih Sengkuni mangkono iya mula kang saka kuwi nggonku banget ora narimakake Sengkuni ngelek-elek marang Sinuwun Prabu Rama Wijaya anggone ngupakara entek amek kurang golek ngina marang kawula ana ing praja Pancawati nganti dadi Pancabakah lho nganti dadi Pancabakah iya mula kang saka kuwi ayo nerima marang pendadaran mbok menawa iki laku nggonku marang siramu anggone bakal mboyong marang Kilurah Semar ayo mbok menawa kura bakal nyaket bakal nyedak uga bakal gawe perkara duta saka negara Pancawati aku kelawan siramu bakal disirnake kelawan para Kurawa ayo para gage nyedak marang pagelaran jaba Anoman malumpat sampun parapteng witing Nagasari Latala lo pian yo he ana dongeng entik-entik si panunggal pateh nono penunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumpah ketiwasan toblas dudu karepe dhewe malang kadak menteng kelek karo jegigrak jegigrik
wujude kethek soe tambuh marang aku mburi saka negara Pancawati Anoman Anoman para nyata bali takon kowe sapa tambuh marang aku lelananging jagat bagus-baguse dunia mburi saka pedhanyangan jenengku Bambang Aswatama Bambang Aswa Suta Utama ha Aswa jaran Suta anak utama wis ngarani kowe apa anak jaran kurang ajar nyimpang apa nyimpang nengen ora bakal gawe lewat nggonku bakal mboyong Semar Badranaya yen kowe bakal mepalangi rawe-rawe rantas malang-malang tak butung murgage ketapno kasudibian ora bakal mundur Anoman keparat kowe durung ngerti kondange Swatama tau tate bedah kutha Mboyong Randha kurang-kurang bejane ora prayitna lair batin kekejer kaya ana beranjangan merangi tatal ngrajawu kopat kapita kaya buntut ana tapak angin kowe nantang perkara karo Bambang Swatama wis jeleh nyawang eseme rembulan padange srengenge kurang-kurang bejane tanding karo Swatama kuwas-kuwas dadi kelaring apik-apik modar dening tangane Swatama cangkemmu Edian keparat ya wong manis saji seswara ngantem ora omong-omong cobanen yo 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 awas ora tok endane awas yo awas Edian aduh mati aku mati aku aha ha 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 mati aku ha awas he ha Edian awas yo
aja tok endane jobanen. He. Yo. Halo. Edian. Edian mati aku. Mati aku. Heh. Mati aku. Waduh. Mati aku. Hos. Oh, ora kena. He. Ho jegal. Mati aku. Parat. Waduh. Awas. He. He. Ho. He. Ho. He. He. Ho. Ah. He. Ho. He. Ah. Mati aku. Waduh. Parat aroman. Yo. Awas. Yo. Awas. Awas. He. Ha. Yo. He. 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 Hey. Hey. Ho. Hey. Hey. Ha. Hey. Ha. Hey. Hey. Ha. Hey. Hey. Waduh. Awas. Yo. He. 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 Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Hi. Waduh, mati aku. Wah. Ha. Hey. Hey. Ha ha ha. Ha. Ha ha. Ah. Lur. He. Jaya tandingmu jabaku maju serayu Anoman bengkah dadamu. Ah. Hey. Ah. Ha. Yo. Wah, kethek elek. Woi. Gila nih.
nyapa Jawane iki nyapa. Wah kurang ajar. Ho he ho he ho. Ho ha. Waduh mati aku. Wah. Ho. He ho. He ho he. He ho. He. Des ngono. Ya. Ha. Ha. Hey, ho. Hey, ho, hey, ha, ha. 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 Hai. Ya. Angel menceklane. Ho. Ho, hey, ah, ha. Ho, hey, ha. Ho, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha. Biajir. Ho, hey, ho. Hey, ha. Hey, ha, hey. Hey, ha. Hai. Ha. Ah. Palaran Suramrata Jayamrata yen padha-padha nata ngawangga Karna Basusena megara ning Ranenggana yen serep nyawamu aja dundang Basukarna Cemangkah Amuk Suramrata Jayamrata yen padha-padha. Wong bagus kang kaya kowe. Sapa aranmu? Tambuh marang aku Lesmana-Mardaka. Margage wurungna sedyamu bakal mboyong Kakang Semar Badranaya.
Saiki gelem sesuk apa dene? Kowe sapa? Nada ngawangga Prabu Basungarna. Wani marang aku, cobanen sarep nyawamu. Was. Ya. Awas. Ya. Ha. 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 Awas. Ya. Ha. Hamburuk kowe. Ha. Ha. Ayo. Ya. Ha. Awas. Ha. Edian. Mati aku. Waduh. Ha. Mati aku. Ha. Ha. Edian. Awas. Ha. He. Ha. Ya. Ha. Sampun. Ya. Ha. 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 Wah. Ha. Sampun, pisah. Sang Baladewa Narpati Twina Hareswara Kresna kalengkung tresnane marang Dyah Banon Jinawi iki Gatotkaca kang mertui marang Siwa Ngawangga ana wigati apa Garwaca ana wigati apa Raden Garwaca lho inggih kepareng matur sejatosipun kula ugi sampun sowan wonten ngarsanipun Bukulune Semaya lajeng kedadosan bab ingkang kados mekaten kula kapurih nyigek anggen jengandika duta saking negari Ngastina tuwin negari Pancawati ingkang sampi Pancabakah banjur kang dadi karepmu monggo kula kanthi mapan wonten ing Karang Kadempel Bukulune Semaya badhe paring dawuh amrih padhang lelakon samreng. Iya, ayo tumuju ning Karang Kadempel Garwaca.
Rekata sang Gatotkaca kinon mapakarka suta ing lae begek-gek hemel-hemel sak dolita sampun anggenipun sami Bandayuda Pancabakah mesakake dumateng warga kula ingkang boten ngertos kentang kimpule sami kelepetan awit saking pekawis ingkang dika kekalih sami Bandayuda iya Kakang aku njaluk pangapura marang jeneng sira Kakang Semar lho nggih kula nyuwun pangapunten pukulun nggonku dikanthi kelawan anak kula nang Gatotkaca supaya ngadhep marang panjenenganmu Kilurah Semar Badranaya bakal paring dawuh apa anggon bisa madhangake lelakon kang mapan ning Karangadempel Ngastina Pancawati lan Ngamarta Kakang Semar Nun inggih Ndara kula sampun meminta mring nugrahaning Gusti ingkang Maha Nasa mapan wonten ing sanggar pangibadah sinten kemawon saged mboyong marang Semar Badranaya duka duta saking negari Pancawati Ngastina Twin Ngamarta sedaya menika saged mboyong dhateng Semar menawi saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Biru nyuwun pamit Kakang wonten malih kinarya Palupi Surya Putra Narpati Ngawangga ing Paman Sengkuni wonten dawuh tinimbalan siwun nggonku ngadhep marang Kakang Semar Badranaya wis antuk dawuh pripun sinten ta ingkang boyong dhateng Kakang Semar Badranaya menawi saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Biru niku sekar napa duka napa sami kalih sekar sepatu senes napa sami kalih kembang kantil senes napa sami kalih sekar senes langkung prayogi mboten sah dipun upadi pun dharma wisata kemawon Kakang Aroman uno dawuh tinimbalan nggonku wis ngadhep marang Kakang Semar Badranaya pukulane semaya kang dina samangka wis paring dawuh marang panjenengan ingsun sinten ta ingkang saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Biru ing kono saged mboyong kelawan Kilurah Semar Badranaya mekaten Sang Raden iya Anoman lajeng mapanipun wonten pundi Sekar Pudak Tunjung Biru anut pawarta gangdak tampa Sekar Pudak Tunjung Biru mapan ana ing kayiwangan alang-alang kumitir mara dina samangka ayuh derekna panjenengan ingsun munggah kana ing kayangan meminta mring Sekar Pudak Tunjung Biru monggo kula dherekaken
kaget kula, kaget nyapa lho. Anggen kula mlampah mak bedunduk wonten sing ngandika, alah mak bedunduk apa? Wis kelakon tumeka ning Karang Kadempel sampun. Ngaturake wosing wigati sampun. Mboyong marang Kakang Semar Badranaya sampun. Kang tundhone bakal madhangake kahananing negara Ngamarta. Wis apa durung? Sampun. Wis madhang? Sampun. Mara gage matur garwaca. Lho nggih, kula sampun nampi dawuh saking Kula Nismaya. Sinten to saged mboyong dhateng Kula Nismaya. Menawi saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Biru. Sekar Pudak Tunjung Biru lho nggih. Bab iki bakal ndak aturake kelawan Yayi Janaka. Mekaten, Wa Prabu. Iya. Ayo ngupadi ana ngendi papan dununge pamanmu Yayi Janaka kanthi ngambah dirgantara monggo kula dherekaken.